Tapi pengendikane Imam kita Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Ngendikane adzlamu zalimina utawi luweh zalim-zalime wong kang padha zalim, wong kang ngani ngoyo li nafsihi maring awak diwene al man iku wong tawadhu'a kang tawadhu tegese andhap asor sapa man liman maring wong la yukrimuhu kang ora mulyaaken. Jadi man tawadhu'a liman maring wong la yukrimuhu kang ora mulyaaken sapa man yang kedua ya. Ing man tawadhu'a di padha manir kuwi ayukrimu kang ora mulyaaken ing la yukrimu kang ora mulyaaken sapa man itu man yang kedua hu ing mu man tawadhu'a. Jadi zalime wong iku wong sing tawadhu nggone wong sing gak gelem mulyakaken dhewe ditawadhui tapi ora gelem saling menghormati karo wong sing nawadhui iku wong sing zalim. Jadi atine kita tawadhu karo wong sing ora gelem mulyakaken utawa menghormati wong sing nawadhui iku zalim. Jadi adzlamu zalimin jari Imam Syafi'i. Wa raghiba lan demen sapa man bimawaddati man ing dalem asih-asihan maring wong layan fa'uhu kang ora manfaati sapa man ing momen raghiba. Jadi mau dolim-dolime wong sing dolim maring awake itu. Jadi wong sing paling ngani ngoyo ninggone awake yaiku wong sing tawadhu ninggone wong liya sang tidak mau tahu untuk menghormati wong sing tawadhu. Demen karo wong sing ketika didemeni ora ana manfaate apa-apa. Wa qabila lan trima sapa man madhaman ing pengeleme wong la ya'rifuhu kang ora kenal sapa man ing man sing pertama. Jadi nerima pengeleme wong sing dia itu ndak kenal, ndak tahu identitasnya orang itu, kita dilem langsung diterima, itu juga zalim. Di satu di antara hikamul Imam Asy-Syafi'i. Terus wa qauluhu lan dawe Imam Asy-Syafi'i man nama laka nama alika man utawi sapane wong nama iku adu-adu sapa man laka manfaat maring sira nama mongko adu-adu sapa man alika melarat ing atase sira. Jadi ketika ana wong adu-adu nek nggone awakmu dengan orang lain sing adu-adu iku bersifat manfaatine awakmu, itu di kemudian hari dia akan juga melakukan adu-adu sing adu-adu niku melarati nenggone awakmu. Waman nakola waman utawi sapane wong nakola iku ngeleh mindah sapa man ing khobar ilaika maring sira nakola mongko ngeleh sapa man angka saking sira. Atine nek ana wong dadi ngeleh maksude mengalih kabare orang lain nek ngene awakmu, dadi kuwi diceritani oh fulan kok mengkini itu nanti pada saatnya juga genten orang itu akan ngeleh memindahkan kabare awakmu kepada orang lain. Waman idza ardaitahu qala fika ma laisa fika.
Waman utawi wong idza ardaitahu kang nalikane ngridaaken sira ing man kala mongko ngucap sapa man fika ing dalem ira ma ing suwiji-wiji laisa kang ora ana apa ma iku fika ing dalem ira kadzalika kaya mengkono idza ardaitahu idza aghdabtahu nalikane nguring-nguringaken sira ing man kala mongko ngucap sapa man fika ing dalem sira ma ing suwiji-wiji laisa kang ora ana apa ma ora niku fika ing dalem awak ira. Jadi wong sing ketika mbok ridakaken mbok senengaken kok dhewe ngucapaken ucapan sing berkaitan kelawan awak ira sing ucapan niku ora maujud niku awak ira. Jadi artine nek wongku ketika mbok senengat artine mbok senengaken mbok pareki iku kok ngucapaken ucapan atau menyampaikan atau memberitakan sesuatu sing sesuatu itu tidak ada nek gune awak ira. Dadi karepe sok gawe-gawe nek fulan kok mengkene toh ndak seperti itu. Begitupun nalika wong iku mbok gawe nguring-nguring itu juga dia akan mengucapkan nek gune awak ira sesuatu sing gak maujud nek gune awak ira. Jadi artinya wong iku ya memang apa kebiasaan. Dadi nalika mbok senengaken kok dhewe suka memberitakan sesuatu sing sebetulnya itu bukan sesuatu sing maujud nang gone awakmu. Jadi mungkin nek disenengaken kan dhewe dadi ngucapaken dadi ngelem wah fulan niku mengkene wong. Begitupun ketika buat marah itu juga akan mengucapkan sesuatu yang gak maujud nang awakmu. Artinya nek buat marah kan dia jenten gawe-gawe sesuatu sing Allah dielek-elek. Jadi ngelek-ngelek iki jadi berlebihan. Artinya ngelek-ngelek sesuatu sing sebetulnya tidak ada di awakmu. Jadi ikut sifate wong akeh. Jadi wongku nek ketika mbok senengaken kok dia suka dadi ngelem awakmu sing pengelem itu sebetulnya tidak ada. Jadi wongku kadang kan nek lagi seneng kan ngelem iku sampai berlebihan. Tidak sesuai dengan karo wong sing dilem. Begitu pun nek wongku mbok buat marah, itu pun akan mengucapkan atau ucapan-ucapan sing sebetulnya ndak ono nek awakmu. Jadi artinya kan wongku mbok buat marah, dia kan terus ngelek-ngelek dengan sesuatu yang sebetulnya itu tidak ada pada dirimu. Jadi artinya wong lumrah itu suka berlebihan. Nek diseneng noleh ngelem ya berlebihan, tidak sesuai dengan sing dilem. Ketika nek wong itu dibuat marah, disinggung perasaan itu juga akan muring-muring ngelek-ngelek dengan hal-hal sing sebetulnya tidak ada di pribadinya wong sing dielek-elek. Jadi artinya lumrah wong itu suka berlebihan. Nek ngelem ya berlebihan, nek ketika dia marah ngelek-ngelek juga berlebihan. Iki karepe qala fika malaisa laka fika. Cuman nek idza ardaitahu kan malaisa fika itu mimma yurhika. Akan mengucapkan ucapan sing nyenengaken no awakmu tapi sebetulnya sesuatu itu ndak ada dia, jadi iku ditambah-tambahi. Begitupun habis dia ikut dibuat marah, dia pun akan ngelek-ngelek awakmu dengan ngelek-ngelek sing berlebihan sing tidak ada pada dirimu. Wa qauluhu, jadi atap mengarep wa minha qaulu Syafi'i itu wa qauluhu lan pengendikane Imam Syafi'i idza tazawwaja nalikane kawin ar-rajulu sapa wong lanang faqat raqiba mongko temen nunggang kono sapa rajul al-bahra ing segoro. Jadi wong kawin itu bagikan wong sing nunggang perahu nek segoro. Artinya dia melakukan sesuatu yang perlu penuh hati-hati. Jadi dengan perahu nembune segoro kan ono ombak, ono macem-macem. Jadi artinya ketika wong wis kawin itu dia perlu bersikap hati-hati. Koyo hati-hati ini wong sing numpak
perahu ana ing segara. Jadi supaya perahu itu selamat, tidak tenggelam di tengah lautan. Fa in wulida mongko lamun den anakaken lahu maring ar-rajul waladun po anak faqat kasarot mongko temen pecah bihi sabab walad apa almarkabu apa perahu nek apa kawin sendi anak, maka dengan lahirnya anak itu podo karo dia itu perahu ini pecah. Jadi artinya ketika kita wis dua anak itu bagikan kita naik perahu di lautan, perahu ini pecah. Jadi artinya kita harus berusaha bagaimana kita bisa selamat dalam merawat anak. Jadi artinya kan anak itu sebagai titipannya Allah Ta'ala, nek kita tidak hati-hati anak itu bisa jadi fitnah. Wa'lamu anna amwalakum wa auladukum fitnatun. Jadi artinya kita, jadi dari Imam Syafi'i, jadi wong kawin ku harus hati-hati kaya hati-hati ini wong sing nunggang perahu di atas di lautan. Nek wis duwe anak itu bagikan perahu itu pecah, jadi artinya dia jadi harus mencari keselamatan piye supaya selamat walaupun perahu ini pecah. Wa qauluhu lan pengendikane Imam Syafi'i talabur rahati utawi numpri rohah talabur rohati utawi numpri rohah enak-enakan fid dunya ing dalam dunya iku la yasihu iku finus hatin dadi la yasihu iku ora sah apa talabur rohah li ahlil muruati kedhi wong kang duweni pira-pira muruah. Fa inna dunya mongko sedun fa inna ahadahum mongko sedune ahlul salah sijine ahlul muruah lam yazal iku ora leren-leren sapa ahad ora leren-leren iku tak bana iku wong kang payah fi kulli zamanin ing dalem sekabehane mangsa. Dadi golek keenakan, golek seneng di dunia iku ora sah bagi wong sing duwe muruah. Mergo wong sing duweni muruah iku nek dunia iku dia akan selalu jadi payah, artinya selalu jadi payah di dalam melakukan sesuatu. Sing kanggo nyelametaken awake di dunya wal akhirah fi kulli zaman. Jadi memang nek nggone dunya iku bukan mau diurahatin. Jadi nek dunya iku panggonane kangelan. Jadi mulo aja kepengin golek enak seneng-seneng dunya. Iku bagi ahlul mur'ah itu ndak bener. Jadi nek ahlul mur'ah nek nggone dunya kita harus bersikap hati-hati usaha bagaimana selamat di dunya terutama nanti fil akhirah. Jadi dunia itu bukan mau diurahmatin, mau diurahatin. Jadi kita orangnya harus mau kangelan. Kangelan ini sesuai dengan martabatnya masing-masing. Kalau kita martabat itu talibul ilmi, kita harus susah payah untuk tahsilul ilmi. Coba nak pondok terus kepengen enak, mung turu waya ngaji juga yo gak ngaji. Itu bukan ahlul muru'ah, aku wong sing gak duwe izin. Pengen iso ngaji kok turu ngaji jubrak yo angel, jamaah yo angel. Iku orang duweni muru'ah. Jadi nek kita iki jadi martabatul talib ya kita harus menggunakan waktunya untuk jadi semangat belajar tahsilul ilmi. Cukup kepengin ngalim nok pondok apa jadi enak-enakan turu nek gak turu ngluyur. Ku jare apa
Taklim kan tamannaita antamsi fakihan munadiran bighairi ana'in fal jununu fununu. Iku arep-arep dadi fakihan munadiran, wong sing ahli fikih sing pinter dalam munadharah tapi bighairi ana'in, gak gelem payah, gak gelem kangelan sinau, gak gelem kangelan mutolaah. Iku fal jununu iku wong edan. Wong edan iku macem-macem. Yo ono edan kepengin pinter tapi mau kangelan iku jadi kaya wong edan gramyang aku kepengin pinter iso alim iso munadharah tapi nek pondok turu iku jadi saya bilang dadi fal jununu pun iku wong edan dadi ora wong waras. Wa qauluhu lan pengendikane Imam Asy-Syafi'i waliya akhuka idza waliya nalikane mikuwasani sapa akhuka dulur ira wilayatan ing suwijine kekuasaan. Nek ana dulurmu sing oleh kekuasaan diangkat jadi pejabat negara, jadi punya kedudukan fardho mongko becik ridho sira minhu saking aku bi usril wuddi kelawan seporo puluhane demen alladzi kana kang ana apa wuddi kulaka keduwe sira qabla sedurunge wilayah. Jadi nek ana dulurmu sing oleh wilayah, oleh kedudukan, maka sira harus ridho menerima dari mereka itu 1/10 dari demeni orang itu sebelum dia memperoleh jabatan. Jadi artinya kan kita duwe kanca sing raket, kok tahu-tahu dia itu misalnya oleh Kabejan, oleh wilayah dipilih jadi bupati misalnya, itu jadi masalah mawaddah itu mesti menurun. Jadi mawaddah nunggune awakmu itu mesti menurun mergo dhewe merasa punya kedudukan dan sebagainya. Maka Anda jangan mengharapkan mawaddah itu masih utuh sebelum dia punya wilayah, pasti akan menurun. Jadi sira harus mau menerima, rela menerima 1/10 mawaddah mereka, 1/10 dari mawaddah yang sebelumnya. Wa min halan iku setengah saking al-hikam qaulu Abi Umamah, utawi pengendikane Abi Umamah rahimahullah taala, man adzan nasa, man utawi sapane wong adza iku nglarakaken sapa man ana saing manusa bila sultanin kelawan tanpa kekuasaan, fal yasbir mongko becik sabar sapa man alal hawani ing atase asor. Dadi sing sapa wonge nglarakaken manusa tanpa duweni kekuasaan, dadi nek wong biasa ndak punya apa-apa kok nglarakaken orang lain dengan menyinggung perasaannya misal, maka orang itu harus sabar untuk dihina oleh orang lain. Kita ndak duwe apa-apa kok nglarani wong dia. Jadi kita pasti akan dihina oleh mereka. Jadi artinya kita jangan suka meremehkan kepada orang lain. Maka kita mesti akan dibalas. Wa qauluhu lan pengendikane Abi Umamah man sabaro, man utawi sapane wong sabaro iku sabar sapa man alal isaati ing atase isaat tegese ngalani ali ing atase man faqat mahada mongko temen nglemeaken sapa man maudhi'an ing panggonan lil ihsani maring kebagusan. Jadi artinya nek ana wongku sabar dialani oleh orang lain iki alal isaati alaihi. Jadi wong sing sabar ketika dialani oleh orang lain iku berarti orang itu padha karo nglemeki tempat untuk mendapatkan kebaikan.
Jadi artinya nek kita itu dialani oleh orang lain, kita kok sabar, ndak males. Itu podo karo kita iki ngelemei satu tempat untuk menerima kebagusan dari orang lain. Jadi artinya nek kita itu dialani oleh orang lain, kita sabar. Maka orang lain itu akan berbalik melakukan kebaikan nunggune awak. Kok karepe apa? Jadi mansabat. Jadi kita ketika dia kita sabar tidak membalas. Itu berarti kita podo karo menyiapkan tempat untuk mendapatkan kebagusan dari orang lain yang dulunya ngalani nunggune awakmu. Jadi kayak ikut dawe Allah idfa billati hiya sanu fa idzam alladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Jadi ketika sira dialani oleh orang lain tulaan dengan cara yang lebih baik, itu gak usah diwales, bahkan didekati. Wa idza ladzi bainaka bainu adawatun kanu wali wong sing dulunya dadi musuh bebuyutan, ketika kita apii kana waliun hamim, dia akan berbalik menjadi dadi konco sing raket. Jadi Kanjeng Nabi ku dimusuhi wong kafir termasuk Abi Sufyan, tapi karena kesabaran Kanjeng Nabi akhirnya Abi Sufyan ku dadi takluk dan menjadi sahabat di Kanjeng Nabi yang membantu perjuangan di Kanjeng Nabi. Iki padha karo iki dadi man sabaro. Wa qauluhu lan pengendikane Abi Umamah malam yanal kal malam yudil kal khaira ana la yunilu. Jadi man utawi sapane wong lam yunilka iku orang nguwai sapa man ing sira al khaira ing kebagusan fi hayati dalam uripe man fala tabki mongko aja nangis ainaka apa mripat loro ira ala wafati ing atase matine iku man. Jadi orang yang tidak pernah berbuat baik ning gone awakmu, maka sira ndak usah nangis ketika orang itu mati. Ya ora ono gawene ora tahu berarti tangisi apa kawini. Wa qauluhu lan pengendikane Abi Umamah idza radhiya ra'i nalikane ridho ar-ra'i sapa wong kang angon bi fi'li dhibi kelawan penggawene macan lam yambah mongko ora cukup al kalbu apa asu al ghoribi ing atase wong kang gharib wong kang dadi al ing atase wong kang gharib dadi wong kang apa lek gharib iku wong sing ya wong kang gharib wong kang ora dikenal. Jadi ketika wong sing angon niku rela dengan apa sing dilakukan oleh libi. Angon wedhus dia rela dengan libi ini mangan wedhus di jarno, dia rela dimakan. Maka asu artinya asu sing dikonjogo itu tidak akan cukup ketika kedatangan sesuatu yang gharib sih, saat ini sesuatu sing jadi sing gharib artinya sing apa jadi barang sing aneh. Jadi artinya asu itu tidak akan apa cukup ketika ono barang sing anyar teko ono macan teko sendiri ya menengahi daripada wong sing angon wis cerita dipangan yus kono wis.
Wa qauluhu al-i'tiraf yahdimul iktiraf. Al-i'tirafu yahdimul iktirafa. Al-i'tirafu utai iktiraf, jadi pengakuan yahdimu iku ngilangaken apa iktiraf al-iktirafa ing iktiraf
tegese jadi iktiraf iku apa namanya al-i'tirafu utawi i'tiraf dadi pengakuan yahdimu iku ngurusakaken to ngilangaken apa i'tiraf al-iktirafa ing iktiraf tegese al-i'tirafu iku yahdimu ngilangaken apa i'tiraf al-iktirafa ing iktiraf tegese al-iktirafa ing iktiraf dadi apa iktiraf iku penggawean. Walam tazalil asraful lan ora leren-leren sapa pira-pira wong kang mulya iku tu betala iku dicoba sapa asraf bil atrofi kelawan pira-pira wong kang mulya. Jadi wong sing mulya iku cobane juga dicoba dengan adanya wong mulya sing liyane. Jadi mungkin timbul hasud dan sebagainya. Wa min halan iku setengah sange hikam qaulu Abdillah bin Mas'udin uti pengendikane Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ngendika Allahumma wasi alayya dunya Allahumma do Allah wasi mugi jembaraken panjenengan alayya dunya ing dunya wa zahidni lan mugi nyengitaken panjenengan ingsun fi dalam ad-dunya kula jenengan paringi sembar dunyane tapi gak seneng dunya. Artinya nek duit akeh tapi tidak ada duit kan duit itu akan disedekahkan nenggone wong-wong sing hajat. Jadi kepengen jembar dunyane tapi zuhud sehingga dia tidak jadi iman untuk menggunakan hartanya untuk kebaikan. Wala tuqaddir lan mugi ampun ngrupekaken panjenengan alaya ing atase ingsun. Wa turahibuni lan demenaken panjenengan ing ingsun via ing dalam ad-dunya. Kula ampun panjenengan paringi rupek tapi demen ning nggone dunya. Iku sing repot. Diparingi rupek tapi demen dunya kan akhire terus timbul perilaku sing ndak bener mergo kepengin ndang untuk duit akeh. Jadi wong nek sing dicoba rupek tapi demen dunya kan kadang terus berbuat yang tidak baik demi untuk mencapai ad-dunya. Mula mau kandungane Gusti mugi kula niki jenengan jembaraken dunyane tapi gak seneng dunya. Jadi maksudnya supaya duit akeh ketika hati niku ndak kumadhe nggone dunya kan dia tidak iman untuk menggunakan hartanya fisabilillah. Soalnya nek kita iki dicoba rupek tapi demen dunya. Itu malah akhirnya kan menimbulkan perilaku-perilaku sing tidak beres demi untuk mencapai ad-dunya. Wa qauluhu Allahumma semakala wa qauluhu Allahumma jalni